Ratu Gustimu, aku nang ngukum karo dapurmu. Apa ucape
dosa muka iki, iki dadi hukum mudeng kowe. Inggih, Bapak Prabu. Kula ngertos. Nanging kok sumbering negari ngangkoko bong menika ra anggen paduka nyidra rakyat para sinta piye kowe ngucap ngrasani sinta ilang nyawamu kowe. Kepres ana kok minggato kowe, minggato kowe. Sami sinuwu ngantos nglantur ngenangan yang manah kula supaya wong purwa dusina kok kanjeng sinuwu Yayi Gunawan Wibisana ing sono ramaido kaya ngapa abote ngapinira ya sabab pereng gegempuran iki ora ana liya mung ngadepi wong alengka mongko jeneng sira Yayi Gunawan iku mau pranyata utah darah ing alengka yen to sawetara penggalihira sarta atinira duweni rasa sumeleng lan wadir pun kakang ora maido inggih Kanjeng Sinuwun mongko menika sampun dados perang gegempuran lajeng Bedi pun kados pundi Kanjeng Sinuwun Gunawan wonten dawuh Yayi pun kakang wis ngajangi bab perkara perang gedhe ngalengka iki menang apa kalah sejatine pun kakang uga durung mangerteni Kanjeng Sinuwun iya nanging Yayi Gunawan pun kakang eling sarta kabeh pasemon iki pratakna marang sekabeh para wadya bala ingkang nyangkul kewajiban negara ana tetembungan Sura Sudira Jayani Kanangrat Suwa Brasta Kulah Tekating Darmastuti cekane Suradira Jayani Ngrat lebur dening Pangastuti Angkara Murka Kudu Sirna saka hambeking utama iki kidul monggo kula dherekaken kidul kenapase kowe iki mung golek kamuktek ngatas kowe mung golek pendhok mbok rewangi kowe ngurbanake bumi kelahiranmu melu kekesek teng mungsuh nyembah dinamakane Rama Wijaya. Apa kaya ngono kuwi diarani satriya pinunjul apa kaya diarani wong becik. Kala becik tumraping aku wis ora tak pikir gumantung ana kang rasane dewi-dewi. Kala becik iki mbok menawa aku karo kuwi ora padha derajat, apik tumraping aku durung karep to becik kanggo kowe. Mula derajat. Pun paman kepengin ngeman kawan sira yo nggih Ndrajit. Dina iki aku bakal walopo karo kowe bocah bagus. Yen to sejatine putrane Kakang Prabu Rahwana kuwi ora ana liya kejaba putri sirah sak sulur. Kae putrane Kakang Prabu Rahwana. Nanging yen to Ndrajit kowe gelem ngakoni. Kowe Ndrajit kuwi putrane Gunawan Kunto Wibisana kowe kuwi putraku. Wong jiring ketih pedhi mati kaya kowe kuwi. Kowe kuwi ngubah-ngubengake sejarah.
arep golek ilene aku. Yo ngono apa piye? Drajik. Yen pancen kowe gelem ngakoni yo sak karepmu, yen kowe ora gelem yo ora dadi ngopo, nanging drajik kuwi putraku, kowe tak kandhani yo nggih. Nalika semono wong atamu kuwi gandrung karo wong Batari Widowati. Gandrung karo wong Batari Widowati nganti diruwangi diriwangi munggah nyang kayakan soro hamuk. Nyamuk karo dewa. Bareng ngono nganti temekan karek kawidodare weruh. Batari Widowati dioyak-oyak. Batari Widowati dioyak-oyak ngati manjing ana jroning keputih. Manjing ana jroning gedhong kencana. Wong atamu nekat arep mlebu bareng arep ngrangsang. Buka lawan astane bapakmu Prabu Rahwana kecepit. Mula nuwun sewu. Tangane Prabu Rahwana sing mburi tendang. Sebab wiciri kuwi dadak nalika kecepit ana lawange kasuwargan. Nanti bungok-bungok weruh Batari Widowati celorot medun nanti tangane bapak mesti kecik kecepit mesti geret dhewe nanti dadi ciri dadi tatet isih ngoyak karo Batari Widowati. Nah kok capo nariko semono yopi Dewi Antari yo garwane Prabu Rahwana lagi ngerbini gerbini sepuh wis sangang condro. Nah ketungkul Prabu Rahwana ning ngoyak Batari Widowati sumusup marang anggane Dewi Antari ya garwane Prabu Rahwana dhewe mula Prabu Dasamuka terus nyabda prayo sing nyekseni aku Gunawan iki mau aku weruh klebate Widowati manuksma marang garwaku Yayi Antari mesti sumusuk marang kurnang jabang bayi orang nunggal karo ibune nunggal karo putrane mula seksenana Gunawan besok yen anakku iki lahir wadon sok atak pek dhewe atak wektu garwa dhewe dene nek petulan nang atak pateni kuwi Prabu Dasamuka kaya mengkono tunggunan Gunawan mbakyumu nariko semono nariko Dewi Antari kuwi bakal lairake sing nunggoni aku air blut-blut padun tenan pawes iki lha aku bingung lha kok kelakon wong tuwa kok jamak kelawan anake dhewe reka dayaku ponang jabang bayi putri mau tak cemplungake ana jroning gendhoga gendhoga mau tak tengeri nganggo upat sinta tak paringi petengger sinta tak kelekake ana ing bengawan pusanane gendhoga kencana kuwi ditemu lawan salah sawi jeneng ratu, ratu Mantili dijuluk Prabu Janaka. Mula terus dipundhut putra angkat diparingi kesenengan ya Dewi Sinta. Nah, saka reka dayaku iki kok piye yen nganti Kakang Rahwana ngerti. Nalika semono aku ora kurang akal, aku nyuwun karo Gusti aku mandeng mega. Aku temu wae ngakoso mandeng wujuding mega tak pandeng. Ilang wujuding mega nyelorot saka dhuwur ana apa nang jabang bayi lanang. Wujudnya lanang tak sandengake kakang Mbok Antari nariko semono sing paring tetenger kuwi aku tak paringi tetenger Raden Meganandha ya kowe kuwi lah bareng wong atuwamu Prabu Dasamuka teko ndi Gunawan anakku lah menika didelok lho anakku kuwi wadon Gunawan mboten putra penjani nggih menika aku mah anakku wadon boten koko Prabu putra meneng aku nek lanang tak pateni keplek-kepleke kowe ora mati saya gedhe mula diparingi tetenger Raden Indrajit tekse Indra kasektenmu kaya kasekten wong Bathara Indra sebab nalika semono nunggak semi karo Batari Antari Batari Antari kuwi putrane wong Bathara Indra mula diparingi tetenger Raden Indrajit yo Meganandha ketane mulo kowe anak hujan hujane Gunawan Wibisana aduh Rama surung-surung dereng kara kingkeng permengos wakan ayon
yang menopo romo kulo panjenengan caketaken kaliyan tiyang ingkang hampet ibu nangkara murpa kenging menapa katuku kanjeng romo kok mboten paring dawuh rumiyin-rumiyin ketun kedhuwe mrawuh sing manah kula romo menawi kula kenging lelampahan ingkang mekaten kula wau tuna gesang kula wonten madya apa mboten saged mangun kebrayan ingkang tentrem jebul kula meraja tiyang ingkang para murpa wis-wis nggih menika nonton derajat. Ora perlu sira tarang-tarang tangis, kabeh menungso kuwi mung sak dremo ya, Kang. Kabeh menungso kuwi sak dremo. Menungso kuwi bisane budidaya. Nanging Gusti sing nemtokake Kanjeng Rama piye? Rama kula sampun surem ningali sorotipun Pan Pratangga ati. Satoko lingsem karya jagat saisinipun. Boten ngertosa menawi kula menika tansah dadi urup-urup peperangan negari Ngalengka sampun napa dinten menika kula panjenengan wangsulaken sekawit lan maripun pitang kula sampun cekak kula sampun dawek anggen kula labuh labet wonten negari Ngalengka rene wontenipun mega tandha menika saking paduka Kanjeng Rama Gunawan borok paprakawis pejah gesang kula pangruwat kula wonten ing asta paduka Kanjeng Rama Drajit wonten dawuh Rama, weningna cetamu ya nggih menekna rasamu. Dheriki pun bapa bakal paring pangruwat kawen jeneng sira. Ingsun barekake marang asal mulamu. Lan labuh apikmu madya padha ala becik bener luput dudu aku kowe sing bakal naliti nanging muhun Gusti ing karya jagat. Inggih Kanjeng Rama. Dheriki pun bapa bakal paring sarana pangruwat. Jaluk derajat pening nocek tamu menekno rasamu mugo-mugo sira enggak sampurno bali kaya ngene wis wenas dening putira kawan-kawan rekono tangtu sira kocang katarito kaya ta nang kono nggih sang Gunawan unta Wibisana nedya muwat lawan ingkang putra nggih Raden Indrajit ya mekonanda dengan sedulur papat ingkang darpeta ya ireng abang kuning putih kadhane luamah amanah supiah lan mukmoina Sang Wipro kati paran karsan juang uti pati yopyo sarwirin warno kang semarane bumi mukulon tadak no tanjo sang wiku tanjarwi kadangipun Kakang Yayi Gunawan ingsun nedha nrimo kawan anggonira darbe lelabuhan nyirpun tramuntran ing paprangan iki mau iki sinuwun sedaya kula nyawis saking pangayoman paduka Sri Rama kula tanpa ngayom paduka Sri Rama tentu mboten saged ngrampungaken gigi panuhur menika ya Yayi ibaratnya wong gegowo pun kakang lawan siadi ora saya enteng saya abot mulo nyanyi amun duteng pun kakang Gunawan dina iki mongso budo budo bakal ngawat-awati kabeh para prajurit panoro aja mbok kendhone kebari samu inggih ngestaken dawuh paduka sing iki
ngaten nalika kawula matur menungsa niku sok ketemu lelakon loro sing padha abote antarané katresnan napa kewajiban. Nah iki dadi tantangan sampeyan. Lah mung kali sampeyan, sampeyan milih katresnan apa kewajiban? Nek sampeyan milih katresnan tegese sampeyan ora tega, ora tegel perang karo Kumbakarna. Mergo niku tunggil Yayah Rena, niku Kang Raka, niku Kang Mas panjenengan. Sampeyan ngeboti katresnan niku ya ora kleru, niku nggih bener. Nih, niki menke sampeyan tatat nih suwita kali Sri Rama, eneng satriya kok mencla-menclik. Lah niki. Abot ta niku? Nih nek sampeyan ngugemi karo kewajiban, sing ngantepi kali pasukitan sampeyan ku bari tanding karo Kumbakarna. Ini ngopo iya karo mateni karo sedulur. Tega sampeyan. Nah, itu ora ngewuhi kabeh to niki. Mungkin sampeyan tega mateni sedulur, hawo karo sedulur kok kaya ngono apa meneh karo wong liya, kleng meneh gitu. Nah, monggo niki penjenengan pikir sik kanthi wening. Kula mboten wani aja ngujug-ujugi sampeyan pilih yo iki mboten. Mang pilih dhewe, jebak iki ajeng temandang niku sampeyan. Sampeyan milih katresnan yo monggo, milih kewajiban yo monggo. Mengke nek ampun ketemu, nah mengke menan ngendika. Ora Kyai, aku pilih kewajiban. Napa nggih, mengke sampeyan niku mung manut kang greget ati, dere mang pikir kanthi wening. Ora Kyai, aku tetep bela. Jujur ngadil kewajiban sembarang kata tindakannya Kyai. Nah, ikut tenang. Iya Kyai. Nah, patut ditiru nih sampai yang mata. Tiba nih hukum, tiba nih pidono kiora mawat sana kadang. Sedulur apa wong liya nek kuwi salah, yo salah, kudu dipidono. Bener kudu entuk pangapura lan kudu entuk kalembon pangalembono gedhe-gedhe entuk ganjaran. Aja nganti nutup-nutupi wong salah. Ngaten. Nek panjenengan kuwi dukung-dukung. Ada to niku duwe kalungguhan sing dhuwur. Iya Kyai, pun niku panjenengan nindakake tenan bab perkara kewajiban. Iya Kyai. Nah, pun mang tindake. Upamane yen Kang Raka Kumbakarna niku cilik lara gedhe temekane ati, mboten perlu sampeyan mikir sing abot-abot. Iya to? Biyen niku enten crita nanti dadi kapercayan sak kaketen. Enten lho dudu critane manungsa, dudu critane dewa, critane nabi. Nabi niku enten. Nabi diperintah karo sing kuwasa kon mateni anake niku enten. Enten. Nabi diperintah karo sing kuwasa kon mateni anake rene niku perintahe Gusti nggih ditindakake. Bareng anake abi pateni abi sembelih ilang wujuding anake wujud dadi kewan. Mula saya keten enten pengetan kurban. Lah kurban iku maknane napa? Kurban iku maknane mboten enten liya. Aja banget-banget kok munggo dheri kahanan donya nadyan to kuwi katresnan. Anak, bojo, kulawarga, derajat, pangkat, bondo, dunya. Niku klebu katresnan. Ning enget niku dudu duwek sampeyan. Niku kagungane sing kuwasa. Nih, sampeyan enek-enek iso dakwah to kula. Pun monggo ditindakake mawon. Gunawan. Kula wonten dawuh. Abet sanggane Gunawan. Kang Mas Kumbakarna piye? Monggo Kang Mas, dinten menika sampeyan tetepi darmani siap tak jabat paduka mboten lekan Kang Mas. Kula aturi kados. Paduka mboten lekan paduka satriyane negari. Kedah rumeksa jejeging adil ngrungkepi ibu pertiwi negari Ngalengka. Menika leres. Semanten ugi kula Kang Mas, kula nggih ngrungkepi jejeging adil. Mongko leres tumrapipun Gunawan kaya leresipun Kakang Kumbakarna menika kala mangsanipun benten. Mila bab perkawis benten menika boten perlu dipun penggalihaken. Ingkang nindakaken jibahanipun yen ngono aku karo kowe kudu bondo yudo. Monggo kula dherekaken mati kene aku. Mantan
mati gua. Lestari mukti wibowo barengan karo pun kakang dewa diri dadi kegempuran mukti untang anting ki rasaku rasamu karo kakang rak wono sing gugu karpe dewe lawan arpo dikoyo ngopo aku kue netepi wajib. Ayo, tutup kaki Gunawan. Monggo kan, Mas.